Mulai wali songo niku teng tanah Jawa apa sebab sing ngerti wong-wong Jawa. Tapi wong ngerti niku nggih angel, wong bening nggih angel. Wis ngerti ning durung bisa. Bareng wis bisa durung weruh. Barang wis weruh durung ngerti panggonane. Iya ya, angel sing jelas. Ya cuma kadang-kadang wis aku wis mak mripat mandangan Pak, aku mengeras jenenge Pak Indra nih teng pundi ya, Pak? Para ing kulon. Mbah para ing kulon. Lah niki, lah dununge ning digak genah. Ki mak mripat. Mau sak kelewatan. Lah sing angel iku dununge lho. Dunung. Nggih. Pak Indra niku nang gone Mbah Atmo Saleh, Pak. Kan genah. Malah ada darah ini orang sabun, orang tawas, orang dukun yang ngawas ngapain nih kalau jadi tante kau ngapain nih dan lama lah ini gue sing darah ini wah dikon ngati-ngati waspada nih gue nih awas kudu sing cetol tenang. Oh wong kaya linggih nang kono senajan aku roh dunungi roh papan panggon ini wong kaya ngene kudu roh tenang kudu oplek gitu ya nih gue sing darah ini ngati-ngati waspada. Aja ngaku-ngaku wong bening, ngaku-ngaku wong pinter, ngaku-ngaku wong ngerti. Wong ngerti nggih angel kok. Nggih to. Dan nek wis tak edalan iki besok pamangku iso selinau, aja ngantek mbuka pengertene dhewe. Senajan awas kaya apa rasane wong ngene nyendhel apa to nek mawon muga-muga sadar ngoten mawon. Nggih to. Niku badhe ngerti niku sedoyo niku ora kena dibuka rahasia manusia karena aku menungso niku men kula jandrake ping pindah nih kok, manusia kalian kan ini pun beda nih kok sih. Jadi ini bedanya tentang mereka. Ana sing serakah, ana sing kepengen dunia akeh, ana sing kepengen bujune wolulas, ana sing ini, ini kan berbeda-beda. Mulai aku lo nyimpen rahasia nih wong wong tak simpen. Sebab apa? Karena tak buka wirang wong berarti aku belum sadar kan. Ngoten lho Pak Dini cetah. Lagi ngoten nih. Nggih. Lah benjing nek jenengan iku pun latihan mudi rasa kalih kula takeki jawaban limang asor kingku besok diudari. Lah nek jenengan boten iso ngudari mengke takok kalih kula benjing. Piye? Monggo, Pak. Dadi namung asoro Jawa mawon, wong awake Jawa wong Jawa. Nggih. Dadi ho karo no ya ono co ro ko. Kingku kowe takon mudi rasa. Lah sing sak asara kingku temokno. Ndak nek biyen kula entuk ulangan saka nalika jaman luang, alif lam min wau ha. Lah niki paling abot, niki ngantek mubeng jagat iki. Niki nek tak udari dadi padha karo ngertokno rahasane lillahi. Ngoten ya. Ning aku iso ndulungno ning kene kuwi kabeh ditutupi kanggo nanggone Allah Ta'ala. Sing ngerti kabeh Jawa ta. Jadi alif lam mim wau ha. Niki pitu ya. Mboten gangsal. Ya. Alif lam mim wau ha. Nggih lima to? Nggih. Sami ya. Sami lima padha lima. Mula niki ditakokno ngeten. Ono caraka. Ya, niki ditakokno. Padahal niki sing 10 sing simpen. Jadi simpel kan lagi, cuma sedaya ngalih dosa. Lagi, di sini manusia ngalih dosa, lelah ngalih manusia bisa ngomong. Lah ini gila. Lah ngudari ini aku buatan cukup sesah sih kok. Dosa itu nih aku. Padahal seorang, seasoro ini, mungkin seayat, seasoro itu nih aku udaranya semuanya buatan rampung. Padahal ini ada judulnya plek nangku nunggu ini aku. Lah ini aku nih setel kalem mawon ya setara kalem nih padahal ini lagi di tiga 10 mawon durung mesti samudari wae sih 10 gitu kita kayak tangkriman itu mau asroro limo karo iki limo kirimkan 10 mulo diarani Arab Jarab dua di Jawa nek Arab iso diartekno nek Jawa gak iso gitu nah nek wis mati ninggal asmo namanya pokoknya gede dulu buatan uang katanya kayak buatan gitu
ninggal nama. Mula urip iku jenenge Asoro. Nggih ta? Tapi Asoro sampean tetak kowe nang gone tulisan. Nggih ta? Asoro, para wali, para nabi, para sayyid sedaya Asoro. Mboten nenten wali dhewe kaya apa? Mboten ditekono penanggalan apa? Mboten lahir apa? Mboten. Tekono asma. Asma luhur. Nggih ta? Mulai ini sama dewe kaya kadining tuntunannya jaman remyen dadi asma luhur. Ngeten lho. Parwe kula ngeten niku. Nggih. Niku sangga batine kula. Ngeten nggih. Dadi sedaya niku para para dewa sampe mudhun nang gone para wali, nang gone para nabi, terus nang gone sayyid, terus nang gone sunan-sunan ingkang nusun ning alam dunya, nusun perhitungan. Sunan terus lagi nanggone para wali, wali medun nanggone Ki Ageng, Ki Ageng nanggone ulama, ulama medun nanggone kiai, kiai ini kita buat itu ustad niki jagat pun buka pun teh, lang ngaku tuh teh ustad ya, ah medun lama. Dan niki wes bar berarti dunia mau mulai dari ini zaman akhir. Bon ustad niku udah namati apa wae sing dikarepake jalma manusia sing zaman wis tuwa niki kon ngati nyati. Ustad niku pun terakhir. Apa yang gak napa meleh napa pertanda zaman akhir berarti nggih. Nah, iki tanda zaman akhir. Ustad. Niku sastu niku. Ajeng damel apa meleh nama meleh betul sakit. Betul sakit. Bon ustad niku terakhir. Iya ta? Amula niku kula panjenengan mangke kanggo pingeling-elinge nek wis nganggo dalan iki mau awet mulai nap diwa sampe tekaning nabi medun turakan iki iki wis zaman akhir awake dhewe sing ati-ati ngudoro sing kanthi wening neng neng ning cipta budi akal pangerti luhur jati nek wis songo iku diterapno Pak. Kuping kuwi jenenge sapa iki? Irung iki jenenge sapa iki? Gathuk jenenge apa? Nggih ta. Lan iki tak iki nek diumumno nang wong umum jane ya ora madok. Ning ya pokoke taweke patokan ngoten niku. Nggih. Dan soalé iki rahasiane Gusti Allah. Mula sing 10 niku nek wis diminjing nek pun iki 10 tak kei ngerti ning secara kalemawon nggih. Sebab niku boten gampang tuh dari nek wis iso mudhari sak kalimah insyaallah mengke kula panjenengan dedekke nama asmaul husna menen iku sing luhur ora karena manusia Allah taala nggih lulu namane nang gone Gusti Allah taala kena apa kok nganti dua wali dipuarani sunan dipuarani mlebu asmane luhur coba nek ana namane bajingan sapa sing marani boten enten nggih ta nah niku lah. Jadi nama luhur niku dalam kesadaran mulo zaman riyen sabdo panilik sabdo dadi sabdo panunjul zaman para nabi para wali nganti diluri nganti dikisan iki kena apa kanggo padhaning para kawula nek kowe iso nglakone kaya aku kepengin asma luhur besok akeh sing menghormati nama tenan kan nah niki mulai awake dhewe nek saged yo ora plus ning alon-alon sinau ora ngoten kok ngeplus kayak bener sakit nah, tapi nek wis ngerti nggih ampun ngaku-ngaku dadi wong ngerti nek wis baru aja ngaku-ngaku wong loro ya nek wis bening aja ngaku-ngaku wong bening nggih ta bening niku nggih hanya ngenepake roh segoro iki segoro nek iki ndiro iki pola banter wah iki ya sesuk iki kaya ngene carane lha kegabingan apa niki ubah nanti. Gatine obah kan padha karo iki segara, obahe banter, mombake banter mboten menep, mboten saged bening. Mboten saged. Mula niki kudu ngendhem nggunakake menep. Jero niki kedah menep. Pikiran dilalekno, akal aja digowo, iki diterepno. Mboten dadine bening. Lah nek bening kena nggo ngila, Pak. Oh, nggih. Lah, padang ya, Pak. Lah, ngoten lho. Mulai kocok ini gak ada rasa, ora kena ngomong-ngomong, ya betul sakit. Mulai kocok ini gedah-gedah rasa. Lah menunggu saya gak ikut gedah rasa. Kocok ini orang kasar, orang-orang rasa ini betul sakit ngilo, Pak. Betul sakit, gue ngilo gak membuatnya ketinggalan. Gitu ya. Lah pula panjangnya kalau ikat ini kocok ini iso.
Nah, sakit rakyat yang sedikit ono rosone kan ya sakit ngilu. Nanten niki. Nggih, niki contoh niki nggih. Terus lah niki. Niki Mbah. Nggih, nek pas jenengan muterin nggih kula makam Wali Songo niku nek kula tingali mulai saking Sunan Ampel ngantos Sunan Gunung Jati. Niku lak tenggene pesisir utara. Nggih. Sementara yang pesisir selatan niku prabu-prabu, ratu-ratu, raja-raja, ngoten kata-kata. Ya niku ngaten. Rahasiane napa? Rahasiane tiyang mlampah. Jaman sewu kula mlampah. Anten rahasiane sing paling abot. Nah, abote ngeten. Nalika nangis sing batin, nangis sing rasa. Neng tengahnya roro 6 sasi genepe 8 sasi udan bledek limengan kaya kadene kiamat mendung limengan udan bledek mboten enten matese tapi nek mboten pasrah nang gone Gusti Allah Taala tetep mlayu nang roro ambo nang ini niku roro ambo nggih roro ambo karane lah saiki dinarani roro nglorok nang Tiktane. Niku darah peteng nyoro niku lho, Pak. Bandung Sari. Kula ditengok-tengokke teng mriku niku udan bledek nang tengah alas mendung limengan mboten kanten-kantenan mongso rendeng nika. Kula nggih pasrah mau. Nek wujudku wis tekaning pati, rogo iki wis tak ora gelem takjak kanthiling rogo. Ora gelem kandile sukma, ora gelem kandile nyawa, ora gendhem kandile nanggone sejatine urip ya monggo kersa. Namung niku pasrah bongkoan. Tapi Allah nggih tetep ngotos. Nek mati endi wujude, nek urip endi bakale. Niku nek mboten sumeleh tetep lajeng. Mula ora aja ngaku-ngaku suci nek urung-durung pasti. Nggih. Arep ngaku-ngaku suci ampun. Pasrahno mawon. Bongkoan mawon. Jiwa raga ora nggawa raga anake mau nganggo asma. Wong iki jan ora gane anake asma. Monggo Gusti. Dilelah kersane Gusti Allah Taala bledhek nggih mboten doyan, demit nggih mboten julit. Kewan nggih mboten nedha. Niku pun kodrate Gusti Allah. Nah, terus mlaku mulih teng parang tis ombak luweh buanter, wangen tanpa wangenan sedina sungi, kula mobat mabit nggih monggo, nek katut nggih monggo. Kula jegur nek sampean pek nggih monggo. Niku teng parang tis teng ngene Dewi Samarang. Nah, niku kula pasrah. Jam oleh dalu kula pasrah lillahi ta'ala. Nek memang titi wanciku patine sangga kene monggo kersa. Niki wong tekad budi pangati mukti apa mati? Tak tekate. Kepengin urip mukti kalih kawulane Gusti. Niki niat karo tekad. Derene tongkat niku tekad budi pangati. Kapan aku bisa sekolah ngerti? Ngeten iki. Nggih, lan iki paling pedes, paling loro. Paling sakit teng tengah samudra. Mlebet to, Mbak? Nggih. Lan niku 3 taun kula riwariwi teng pesisir kidul. Ngeten. Ya niku sing paling abot nggih teng mriku. Terus sampai kejadian diromai ibune kula. Apa anakku wis mati? Kok 3 tahun rono bali. Ning tiyang dirumeh niku gondo, Mas. Gondo kaya kadene menyake wong mati. Nggih. Gondo kaya parutan serunding, nggih gondo sekar. Dirumeh niku napa badhe slamet? Dislamet. Dikinten wong Jawa dibancai ya. Wah mana kiki nak wes mati dan ditelung dino ngata niko ibarat. Kaos mbak. Ini kiki gondo, tapi kalau teng gua suci niku, teng gua suci kalau teng gua dagang niku gondo kalau
lho iki kape ini orang ana kembang ana apa kok ndeleleh kok ana gondo sing ana kula nyuwun sewu niku nengake cipta nutupi babang pinarasa martep saing grono nyawisi marang sing cipta ning Gusti sing ngelihat jagat kula des tembus tekan ibune kula alhamdulillah dan bilang makasih ibu. Oh anakku sih. Oh ngeten. Delilah niku rumah saya ibu e kula. Kula teng ngandinge kula jek urip, Bu. Iya, amin. Niku. Niku ibu ngantos gerah. Nggih ngantos gerah niku. Mikir panjenengan, Bu. Nggih, mikir kula ngoten. Dan kepindhon melih. Terus zaman sewu kula pun omah-omah teng mriki ngantek ditut tekaning Bali. Ya sami mawon teng Kalimantan mboten waktu 3 tahun. Hubung-hubungan niku delalah ya luwih pedes tenggene Syekh Junjung Ber Kalimantan Timur Bro. Pedese pripun?